Daya prawira daya gumregut maguting ayuda ana kawan Petruk mboten pangling niki Ndara Tirtanata. Iya. Enten apa, Gus? Aku nampa dawuh pengendikane. Bapa Penemban Durna aku didhawuhi supaya ngrangket kowe. Nun. Aku didhawuhi supaya ngrangket kowe Petruk. Lah nek kok kula ajeng dirangket niku perkarane napa? Napa kula luput tumrap negara napa dos pundi? Nek kula umpama kok konangan merga korupsi dirangket dicekel KPK niku lumrah. Kula gawe kapitunaning wong liya lajeng kula diunggahke mobil kijang lumrah. Kula umpama bandar keripik konangan digaruk dirangket niku lumrah. Lah nek kaya kula wong ora genah kentangki muling perkara kok ajeng dirangket niku njuk permasalahan niku napa? Perkarane niki napa? Ora sah merangi tatal sing baku yen kowe gelem bali. Bakale kowe slamet ning yen kowe nekat mungsuhe Kurawa. Papan kene wis kinepung pakul binaya mangap. Pun sakniki ngeten mawon. Najan kula ming trima batur ning kula niku anake Bapak Semar. Bapak Semar niku dewa sing ngejawantah. Kula mengajeng neter ketrimane awak kula, ajeng neter sepinten ketrimane Bapak Semar, sepinten sawape le nyawapi kalih anake lanang. Ketrengane ora gelem mundur, ora gelem minggat jejuwing dening tak ladeni Gus Ndara Tirtanata. Anda antep ketawon alasan.
Harus mati. Bunuh. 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 Canda mati. Bus. Bus. Waduh. Petruk kowe kok melayu-melayu. Nggih, Gus. Ndara sencake ketiwasan, Gus. Ketiwasan piye? Oh, niki mboten kantenan napa to mening derajate Petruk kula perang kok dikeroyok. Sing ngeroyok Kurawa. Mboten ming Kurawa. Kurawa nggih maju, tawon nggih bareng maju do ngrubung. Lah nek genah kula weruh lah nek nganti mlebu jero sarung, jero jarik. Napa ora bingung cobi arep meneng mawon kok lara. Nek upama dikukur-kukur kok nggih isin wong teng arepe wong pirang-pirang. Lah niki ngandel mboten. Mulai perang niku bingung ya ngarep ya mburi ya ngisor ya dhuwur. Kula nyuwun tulung nggih Gus Ndara Sencaki. Aku kon nulungi piye? Rening kula doyak-oyak Kurawa. Nek ming ijen do ijen kula isih panggah. Ning bareng siji mundur makbrol sing maju wong 10. Niki rada mikir kula. Kula nyuwun tulung kali Ndara Sencaki. Aku rak wis kandhake tak dawuh supaya waspada lan ngati-ati. Lah nggih nek pun ngati-ati niku pun. Ning perkarane mboten mung cukup ngati-ati carane ngundurke Kurawa pripun niki sing angel. Nek mengken ngati-ati niku gampil. Ngati-ati nggone lunyu, nggone munggah gunung niku gampil. Lek ajeng ngrampungi perkara niki pripun? Solusine pripun? Yen aku tumandang terus perkarane apa? Sakniki mboten perkara-perkara, ning niki perkara tanggung jawab. Sampeyan teng mriki rak dadi senopati. Iya. Wajibane napa? Nentremke negara Ndarawati. Sakniki negara geger. Papa mriki geger tekane Durna. Nderekke Ndarasteja. Didhawuhi Kurawa ngewek punggung nyekel kula. Lah kok sampean sing duwe negara, sing dadi senopati kok ming mendel mawon napa mboten isin? Niki siji sing angka loro. Nek nganti kula bali wadul kalih Bapak Semar, Pak. Kula meh kepikut Kurawa Pak matur Ndara Sencaki mboten gelem ngemangi. Mongko Bapak Semar niku dewa ngejawantah. Sampeyan disabda dadi babi napa ora? Medeni. Nek ngono, lungguh sing prayoga labraki Dewi Petruk. Oh, nek ngono jenenge bapak iki kena didol. Napa sampean mboten wedi nek kula lapurke Bapak Semar? Sampean disabda dadi babi kodhen. Cetha iki semandi jenenge Semar. Kok nek kepepet Petruk ora duwe dhuwit, kula utang wong kali gondang kene. Napa sampean ora wedi karo Bapak Semar? Nika dewa ngejawantah. Nek disabda disepatani ajeng dadi napa? Cung mesti 10 juta. Ya iki. Ngati-ati Gus, Ndara Sencaki kula wata-wati den.
Sencaki. Sencaki tenunu umbul gadanira perang kontet saliranira yen ka candra kapencing baunya bentar ri sedeng rinuwus mring buris rawa ing melintir gumbala wonge sak jempol bareng sak jempol ora pangkling Sencaki ngerti dadak mawi takon kowe ndombani Petruk iya kowe mbelani Panakawan Petruk aku ora mbelani Panakawan ning aku mbelani nusa bangsa lan negara ora sah gakan gunung sing tanpa guna kowe mbelani Panakawan Petruk padha karo wani karo Kurawa biyen wani saiki ya wani malah Keparaja mung ijen kroyoken ngarep saleksa mburi sak kedhi ora bakal tinggal glanggang jolong playu ngemping loro ngencah pati atuta sing balung wuleding kulit ora sakokan perceka golek papan sing jembar pinggir dalan kurang jembar piye waton ora ilang yen tak kedhepke cedak tubruk adoh tali jadung dadi bantan maju remet dadi glepung wah bos wah
mati. Wah. Bolo. Hut. Hut. Petang mau sawruwa kowe. Wus. Sebelah. Mati. Wah. Oh. Patung godhong. Awas. Hut. Awas. Wus. Awas, awas, awas. Yo, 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 yo. Ye. Awas. Hey, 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 hey. Awas, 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 awas. Mati ke. Awas, buruk. Awas. Buruk, buruk, buruk. Murah. Wah. Awas. Hei, hei. Bus. Mati nggonmu. Isih no mati sore meneh. Nah, ngandel ora. Mati bareng. Bus. Mati bareng. Bolo. Wah, wes. Mundur, mundur. Aku Raden Surtayu, melek omripatmu sencaki jaringan gobokmu. Aku Raden Surtayu. Ora takon ya wis. Endi Petruk kandhung bolong? Ora sangka kok koncane Petruk sing palang dudu sencaki. Kowe mbelani dapure Petruk. Mbelani dapure Petruk jejuwing dening aku. Lakon pecah sirahmu. Wus. Wah. Hei, wah, bos, go. Bungalo dadamu, bos. Bungkah dadamu, bos. Wah, bos. Traksang rojong buka dadamu. Bus. Wah. Bus.
Edan ora ngira kejaba Senopati nyambi dadi maling kowe. Pitik bebek mentok meri do ilang jebul kowe kancane wong sing tukang nyolong pitik. Jangkem elek. Tak jaluk pusakaku lan karo kuwandane Sencaki. Awas. Mati kowe. Bud. Waduh. Ngandel mboten. Sencaki kok dilawan. Sencaki kok dilawan, nek Petruk kena dientrengke. Nadan kena dientrengke, nek ditebak niku angel. Kok ditebak angel pripun di? Nek dibedhek niku angel, cok kulino indo, kulino meleset. Lho contone Petruk tak gentrung dangtrung, tak gentrung dangtrung, tak gentrung dangtrung, kindang. Ha niku empun dikawe ngeten niku mboten gelem tak gentrung dangtrung, tak gentrung dangtrung. Lah nika dikawai niku angel dicekel niku murjut kaya welut lunyu kaya banyu. Nyatane niki pun do pidak jempol gedhek antuk. Petruk sing ndombani Sencaki. Nek ming Petruk tok niku iso disepelekke ning bareng Sencaki niku sampean ngerti napa mboten. Nika ketua Satpol PP. Pun. Sakniki pripun? Nek nganti Sencaki mangke weruh Durna kelakon cilaka. Kula wau pun dijuwing-juwing pun dilarak Sencaki teng Sitinggil Binaturata. Lah terus sakniki mboten perlu bingung karis tunggal. Suwatama ken maju nek mboten kecunggah tak matur wayah kula pun seteja supaya nglabrak nyandak Candrasa Petruk Trajang Pusaka mesti mbrodol waduke. Nggih pun monggo. Monggo mawon nek mboten percaya. Nek sampean iman kali